sing terkait lek pomo dikai ngerti engko lek enek kerusakan ngene-ngene dan sebagainya iku yo panggah anu kok. Lek angen-angenku Heeh. panggah enak mlakune. Ya lek wong gak seneng kan enek jujulur baru. Anu lho, nek diturut sing berpengaruh sing oleh keuntungan, bukan cuman keuntungan tapi berpengaruh nang Conhorek kuwi yo. Kuwake lho, Mas. Mulai UMKM, bakul, ya toh, Iya, tak ceritani Mas. Iya, tukang tak ceritani. genset. Ini soal bakul ya. Ini aku meneng-meneng kan penasaran tuh. Bakul gini sumber sewu. Sik ndang, awakmu dingi rong dino dodolan bersihmu piro? Jujur iki, ora tak omongi sapa-sapa. Heeh, tapi tak omongne ning kene. 15 juta Mas Capu. Gawendeng ngerti yo aku bakul lah ya. Leh, saiki pomo dibilang asarane ya wake lah. Maksud iki koyo diremehne. Malah dodolan es, dodolan apa? Dodolan sosis. 2 hari loh untuk peda anyar sitok. Iya. Hah? Lah Kayak iku pun nganu. Gak mesti. Ngono elek kasoleh kok ya ono ae sing maido ya. Ya antuk. Loh, malah ngomong ini. Loh, malah perak keruson no, Mas. Loh, penak piye nganggetmu ngumpulnya 15 juta perang tanggapan. Wis ngangkat tibok melaku sewengi punjul isu aku. Kene sing tak sambi blantek urung mlumpuk-mlumpuk. Lantik terus wis pokoke. Lah keuntungan UMKM lho iki. Pahalane akeh. Panggah penake bos. Bos santri iki nggae dhewe apa tuku? Mes. Nganu, kruwek. Oh, bos santri iki dalam naungan Pak Bre aman. Nah, iki meneh nggo kampungku iki RT sebelahku iki. RT ku nanggap RWJ, RT ku dhewe nanggap RWJ, RT sebelahku nanggap santri boy iki. Ya ora Sultan ra dilebokne to. Apa iki? Sampeyan gak iso kok tim siji cari ning ndi ngono Mas Bre ngono kuwi. yo masih ratim sensitif kuwi yo enek. Sultan lo iso. Mau aku. Gak digawa aku. Yo. Nah, Yo. Terme ngendi Mas Rizky? ora cerme aku benjeng kampungnya. Benjeng kuwi lek nyebut benjing apa benjeng? Benjeng. Oh benjing. Benjeng. Yogi tim 6. Bejeng. Yogi ki sapa neh? Anyar. Operatornya Nyar. Sing duwe Nana. Hah? Nana Audio. Nah, sing duwe Nana Audio. Oh. Lah kuwi enek sing anu no wong Gresik enek sing pesen nang gone GX ngono. Rebana Oh, iya. ya. Heeh. Rebana. Rebana pesen sak set ning GX. Masuk. Mas. Kabeh gaya son. Sing Ben rasa nanggap kok karo Sultan sok ben. Ngendi-ngendi wis sana. Sing payu panggil operatore. Ya dong, Bang. sing sugih bakul. Aku mau ngene, enek wong arep gawe sound sak set, gawe karnaval, tak omongi. Nggih mboten ono apa. Anu Mas, kira-kira nek ngono operatore brewok ngono piro beh sampean dadani joran pancing wis teko wong ya. Operator paling mahal Jawa Timur. Ning wis diomongne to ning Sumber Sewu. Ya apa? Lho operator yang mahal-mahal Jawa Timur. Sopo? Ya sapa kuwi? Tukang pancing. Tukang mancing. Sam. Bener iki, Aku biyen meh dadi manajer lho. Wes meh tak manajeri kuwi.
Tapi mau pilih jalan yang lain kok. Lho wong Matamu kowe sing ngompro wis po awakmu wis penak ning omah, cedhek omah, mata kuwi. Jaduk wis tuku mobil aku ning kulon. tadi gak krungu wingi Mas ning Sumber Sewu. Mehmet, Mehmet saiki atik enek asistennya tau. Muni susu lagi tukang make up aja bingung. Aku ki karepku yo pengen leren lho po nang dunia karnaval ki. Nemu sok Tapi make up. Kaya Kipli ngono kuwi lho neng ruko ae. Mulai iso Aku jam tak ada. tangi nyapu, siram-siram ngono. kanggo ning ruko lho. Kanggo ning ruko lho nyapo. Yo kuwi nyapu, siram-siram. Angon duren. Angon duren. Aku tak Angon daftar duren masih daftar sih enggak. Wah, kualat kula mungkin. Wong kowe iki lho dagangan diperjualbelikan. Kok ape kon manggon. Enggak sok lek kose dadi aku wae sing lamar satpam mau. Tapi khusus pria. Gak popo. Iki rek, aku arepe semiran iki warnane apa ya sing apik? Abang. Ijo. Sip. Ojo ijo kaya ramban kok. Lah,